Iki lho yu sing jenenge sayur kunci. Nak ning daerahku pas musim udan ngene iki, sayur ngene iki biasane tumbuh liar ning jero alas yu. Ning kene sayur ngene iki umume dijangan santen utawa dijangan lodeh yu. Pertama kuncine mang diketheki sik sing bagian ana ruas ape dadi kuncine ku mang diiris tipis ora rada alot, bar ngono godhonge diiris akarepe. Nah iki siap diumbah terus digodhog ning banyu sing wis molak-malik. Karo ngenteni medhuk, siapno bumbu lodeh. Bawang brambang kemiri kencur kunir lombok tumbar ambek terasi dikek uyah iki terus diulek sampai lembut kaya biasane. Lah nek wis lembut ngene iki siseno sik tinggal ndelok kuncine mang iki wis medhuk. Bar ngene angkat iki terus disaring buak banyu godhokane dekek balekno ning jero pancine mang neh terus dikeki santen peresan dhewe ben luwih gurih. Nek iso sing buket ben enak. Nah bar ngono terus ditinggal gongso bumbune ulekan mang lho yu iki digongso dikei irisan tomat. Bar ngono terus dioseng-oseng terus sampai bumbune ambune wangi, sampai mateng, sampai gak langu. Nek wis mateng ngene iki cemplungno ning jero pancine sing ana santen ambek puncine mau. Cemplungi wak panggangan kayak uyah gula ambek kaldu bubuk. Nah iki terus diudek-udek, dimasak sampai umop. Nek umop ngene iki diudek terus yu santene ben gak pecah, aja lali dicipi yu. Nek pas umop ngene iki lho yu, sayur iki ambune khas, semrebel pokoke ambune suwedep, cuwocok nek dienggo mangan sego jagung ambek wak pindang ambek gorengan lombok. Wis nang ayo madang yu.